mugi niki kapan hajat wilujengan. Lah sedaya monggo dipun rencang-rencangi dene nuwun nggih ndedonga maring Allah kaping kalihipun Rasulullah. Nggih mugi-mugi Bapak Maskur sak yuga wayah anggenipun tumita gesang wonten alam donya niki Gusti tansah ngabuli ingkang dados pinuwunipun. Nah Bapak Maskur sekeluarga anggenipun ngedalaken ambengan wonten ngajeng niki ngladosaken rejeki wekdal bumi saringipun toya berkah Gusti Allah Ta'ala saperlu kadamel wilujengan. Lah anggenipun ngrakit wilujengan iki nggih dipun para ingkang sakpara kadamel kaweningan iki bakal mencacep pindah ing dosa candi gedhe mriki wau ngajeng dumugi saiki. Nggih mugi-mugi asal sahabatipun Bapak Maskur sak yuga wayahipun sedaya anggenipun tumita gesang wonten alam donya niki kalih Gusti Allah sedaya dipun paringi seger waras, nggih kuat, nggih slamet, nggih dipun paringono ayom-ayem tentrem guyub rukun sampun wonten kuda rencana napa-napa lah sedaya sami gampang kasar anggenipun sami pados pangupa jiwanipun. Lan sakurang malih Bapak Maskur sekeluarga anggenipun ngrakit wilujengan niki sepindah niatipun kadamel milujengi Ibu Sumiati ingkang sampun wangsul ten alam kelanggengan ing dinten iki ngleresi 3 dintenipun. Nggih mugi-mugi Bapak Maskur sekeluarga anggenipun ngintun Ibu Sumiati sakwasipun iki saged dumugi ngarsanipun ingkang dipun kintun. Lah kaping kalihipun Bapak Maskur sekeluarga niatipun ngintun Mbah Dewi Fatimah nggih ingkang sampun wonten alam kelanggengan ing dinten dumadiun Sabtu Legi niki ngleresi 100 dintenipun. Nggih mugi-mugi Bapak Maskur anggenipun sedekah niki katampi kalih Gusti Allah Ta'ala mugi dipun ngwebaraken ten roh arwahipun Mbah Dewi Fatimah ing dalu nika ngleresi 100 dintenipun. Lan sakurang malih kadang milujengi malaikat sekawan ingkang nderekaken wangsul ten alam kelanggengan nggih menika nderekaken Ibu Sumiati ingkang dalu menika nglaresi 3 dintenipun. Lah kaping kalihipun nderekaken Mbah Dewi Fatimah dalu menika nglaresi 100 dintenipun. Pramila dipun kabari malaikat sekawan kala wau ingkang kedahaken mergi ingkang leres nggih mergi ingkang padhang. Lan sakurang malih damel milujengi banyu suci nggih bumi mulya ingkang kesalapan roh jasadipun Ibu Sumiati dilasan Mbah Dewi Fatimah. Banyu suci kadang nyuceni roh jasadipun Ibu Sumiati dilasan Mbah Dewi Fatimah. Lah bumi mulya kadamel mulyakaken. Pramila dipun wilujengi saged njembaraken kuburan madangaken dalane. Ibu Sumiati dilasan Mbah Dewi Fatimah saged lepas parane diaku wonten Gusti lan panutanipun. Lan sakurang malih wonten rakitan seka suci ulam sari kadamel bekti teng Kanjeng Nabi ingkang sampun jumeneng rasul sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali lalu mengsetan putra wayah Hasan kaliyan Husain. Pramila dipun cawisi bekti kesayangan kewayunipun kagetun nyumrambaiten Ibu Sumiati dilasan Mbah Dewi Fatimah sadangunipun wonten alam kelanggengan lumputa siksa cinadanga kasuwarganipun. Lan saaturan malih Bapak Maskur sekeluarga anggenipun ngrakit wilujengan apa menika dipun palih ingkang sepalih kadang menyedakawi Ibu Sumiati ingkang sampun wangsul ten alam kelanggengan ing dinten iki ngleresi 3 dintenipun. Pramila dipun sedakawi apem Ibu Sumiati wagetha seger tanpa nginum tuwuh tanpa nedha sadangunipun wonten alam kelanggengan. Lah ingkang sepalih kadang menyedakawi Mbah Dewi Fatimah ingkang sampun
ngleresi setunggal atus dintenipun. Pramila dipun sedhakoyaken Mbak Dewi Fatimah waketo seger tanpa nginum tuwuka tanpa nedha sadangunipun wonten alam kelanganipun. Lan caatura malih kadamen jamak nggih menika para leluhur ingkang dados luripun Bapak Maskur niki. Leluhur saking tiyang jaler saking tiyang estri ingkang tebih ingkang celak ingkang krumatan ingkang boten krumatan. Leluhur sepuhane mageng alih boten dipun wiji. Pramila sedaya luripun Bapak Maskur dipun sedhakoyaken lan sedaya waketo seger tanpa nginum lan tuwuka tanpa nedha sadangunipun wonten alam kelanganipun. Lan caatura malih kadang ngawoningani dinten 7 pekenan gangsal wuku 3 dasa ingkang lempak ing dinten Sabtu Legi niki. Pramila ing dinten Sabtu Legi niki Bapak Maskur sekeluarga ngraket lujengan iki wasipun wilujengan kadang ngentun Ibu Sumiati ingkang sampun wasuten alam kelanggengan ing dinten niki ngleresi 3 dintenipun. Lah kakang kaping kalih inggih menika ngentun Mbak Dewi Fatimah nggih ingkang sampun wasuten alam kelanggengan ing dinten niki nggih ngleresi 100 dintenipun. Nggih mugi-mugi Bapak Maskur keluarga anggenipun ngentun sak waosipun iki waketo dumugi ngarsanipun ingkang dipun kentun la waketo kadhahar katampi lan sampun ngantos klintu mergi. Lah sak bibaripun ngentun Ibu Sumiati nuju 3 dintenipun kalih ngentun Mbak Dewi Fatimah nuju 1 dintenipun. Lah ingkang kantun iki kadang menteri Bapak Maskur sekeluarga. Pramila dipun petri Bapak Maskur sekeluarga anggenipun gesang wonten alam donya niki ing pinuwun sedaya pinaringana kawilumur panjang umur. Jejeg imane padang paningali icalo sambi kalane. Bapak Maskur sekeluarga kantun seger walase la kabulo ingkang dados pinuwunipun. Lan caatura malih Bapak Maskur sekeluarga metri kaki semoro bumi lan nyai semoro bumi-bumi ingkang dipun ambah Bapak Maskur sayuga wayah. Anggenipun sapa darat, sapa toya, sapa parang pados pangupa jiwa rinten galunipun sedaya pinaringana slamet sampun wonten sambikala napa-napa. Lan caatura malih kadang ngabari dinten 7 pekenan gangsal wuku 3 dasa sasi kaliwelas taun 8 windu sekawan nggih sakjati ngaranipun pindah. Pramila dipun kaweruhi Bapak Maskur sayuga wayahipun sedaya anggenipun tumita gesang wonten alam donya niki wonten lepatipun. Sedaya nggih dipun paringana pangapunten tapi kersa ngabuli ingkang dados pinuwunipun. Lan saatura malih kadang ngaweruhi kala dina, kala sasi, kala taun, kala windu, lan kala ingkang sampun dumawah dados cahya nur cahya ingkang dereng dumawah wangsula ten panggenanipun piyambak-piyambak. Lan saatura malih kadang menteri anggenipun pasang salugriyan griyanipun Bapak Maskur niki. Pramila dipumuli dipun-petri wilujeng salebetipun griya nggih wilujeng sak njawinipun griya. Wilujeng ngajeng wingking kanan kiri nggih kecaru sedaya. Nggih nama semanten anggen kula keralaken lawan kekurangane mugi-mugi Gusti Allah taala ngijabahi asal dipangestune sedherek kula sepuhanen ingkang sami nekseni wonten dalemipun Bapak Maskur niki.